Rawuhipun Siatmojo penganten putri ingkang sampun purna anggenipun ngadi busana ngadi sarira wonten ing papaning panti busana kinarya kaungelan gending Sekar Tejo Pelok Barang. Sampun angayut-ayut menggah ungeling gending ketawang Sekar Tejo. Sekar wis ngarani kekembangan Tejo kang mawa Tejo kapetha nunggih dewa ingkang mangeja wantah. Tejane penganten putri ingkang satraju ing kapernah punika kapetha dening Queen Wedding Organizer. Sabangi kersa lumarap wonten ngersa panjenengan sedaya para rawuh kakong putri sumegya andherekaken tata ragiting upacara adat panggih widi widana ingkang sinengker. Lumarap kanthi alon-alon Siatmojo penganten putri kadherekaken rama kelawan ibu, estu kadherekaken rama kelawan ibu pinangka ganti sing Gusti ingkang Maha Agung. Kacetha ing samangke mugi penganten putri tansah binerkahan dening Gusti antuk kanugrahan kabegjan kebagas warasan lahir batos. Sumedya lumarap dhateng sangya pilenggah kakung putri. Liripun sanak kadang mitra ruwang tangga tepalih pitepangan. Liripun para kula wangsa Bapak Kusmas Samakus Sukasmadi dalah Ibu Sukitri. Minggahipun keluarga ageng Bapak Samin Ibu Kia ingkang samangke sumedya rumajang cumondhong wonten alaming Brayan Agung hamangun Bali Wisma amiji dadi keluarga ingkang suci minggahing samangke sakinah mawaddah warahmah amin Allahumma amin. Sekar Tejo ngarani sekar ingkang maki manca warna arum ngambar. Hangambar arum sasmita tuhu dumados saking sekar ingkang manca warna. Panca wis ngarani 5 warna mawarni-warni ugi wis ngarani ugi nggih ingkang kapetha warna abrit, warna cemeng, warna jene, ugi warna pethak katambah nulinggih pandan warna ijem sepah saha ijem moyo. Katuntun rama kelawan ibu kacena ing kalenggan punika tansah katuntun ing reh kabecikan. Mugi ing samangke kabecikan tansah hanjagi dandeng Siatmojo penganten putri gendho ayu Opi Puspita Sari sarjana akuntansi anggenipun lelomban ing madyaning agung saged hamemayu hayuning bawana, saged hamemayu hayuning sasama minggahipun miguna kagem keluarga, miguna tangga teparo mitra ruwang, miguna kagem agama minggahipun bangsa saha negara. Ingkang samangke asung sumedya hamiwiti tata rakiting upacara adat widi widana ingkang asung badhe lumpampah ing tlatah Bengle Karang Manggis Boja punika. Sampun kumlawe raos penggalih Siatmojo penganten kakung kabiwada ungeling angayut-angayut babaring gongsa lokananta ingkang cinandi wonten ing pitaswara nulinggih babaring ladrang wilujeng kinarya paring suka pambagya harja yuwana dhateng Siatmojo penganten kakung minggahipun kula wangsa liripun bapa kelawan ibu sang Siatmojo penganten kakung sumedya katuntun kagandeng katemokaken ing papan ingkang sampun piniji nggih papaning ingkang samangke panggih dhaup penganten kanthi tata cara adat Jawi
Solo Mataraman ingkang pineragan dening kadang Queen Wedding Organizer. Ingkang samangke ingkang Bapa kalawan Ibu estu kanthi syukurnaning penggalih saha kanthi angrantu nugrahaning Gusti ingkang Maha Wirah kepareng penganten kekalih atemokaaken ing tata ragiting upacara panggih temanten kekalih ingkang pineragan dening kadang Queen Wedding Organizer pineragan kanthi kungeling gending cantaka kang mungguing warih. Suh Reptata Pitana ngendika nagri ingkang kaiko adidasa purwa adi winanganing luwih dasa 10 purwa kawitaning penganten kekalih samya badhe lumebet wonten madyaning Brayan Agung. Ingkang sepisan penganten kekalih samya atampur netra cacah sekawan. Tempuke cantur netra minangka pambukaning warana penganten kekalih saha kalajengaken bebalangan gantal. Gantal ingkang dumadi saking suruh ingkang matemu rose yen ginigit padha rasane senajan beda lumah kelawan kurepe. Senajan sawiji putri sawiga priya halamun wis nyawiji dadi ing akrama ingkang samangke tan wonten bentenipun sesanggeman miwah samukawisipun. Kepareng ugi sawau sampun sumungkem sumuyut Sriatmaja penganten putri dateng ingkang kakung. Midherek atat tata Jawi sumungkeming Sriatmaja penganten putri ndadosna daya kekiyatan ayom tentrem ingkang raka garwa anggenipun samangke minangka imaming kaluwarga ingkang enggal. Sasampunipun sumungkem sumuyut ingkang samangke kalajengaken nuninggi upacara pecah antiga ingkang kapetha nuninggi golong gilig. Prasetya kekalihipun sampun golong gilig sumedya aninggal alaming rumajang tumuju wonten ing alaming kadewasan. Sasampunipun pecahan 3 Sriatmaja penganten putri kepareng amiji samparanipun ingkang kakung. Mbok bilih wonten sarusiku bebendu ridu ingkang nderekaken lampahipun Sang Bagus Suyarno mijil saking tlatah Wonogiri ngantos ing laladan Bengle Boja punika. Mugi ridu tansah rumajang tumuju wonten asalipun dhewe-dhewe ingkang samangke boten kepareng angridu lampahipun Sriatmaja penganten kakung dalah penganten putri ingkang sumedya lumebet wonten madyaning Brayan Agung. Kepareng kumlawe astanipun sang kakung anjengku ingkang putri. Liripun senajan nyata kaya ngapa susah kaya ngapa ruwet rentening penggalih kaluwargan ingkang samangke kekalihipun kedah nyawiji tulung tinulung angkat kinangkat sedaya supados saged enteng anggen sesanggeman. Kepareng Sriatmaja penganten putri hangitari ingkang kakung nuninggih sumedya ingkang samangke sedaya kaberkahan sedaya katresnan jati ingkang tumameng dhateng penganten sakarone antuka kanugrahaning Gusti ingkang Maha Mirah ingkang Maha Welas Asih. Liripun ing kalenggahan punika Bapa Sukasmadi sampun hajejer wonten sakngajenging Sriatmaja penganten kekalih. Liripun penganten kekalih
ingkang wus sumedya lumebet wonten madyaning Brayan Agung ingkang samangke angsal pituwas angsal pitedah angsal pituduh dhateng ingkang Rama kasengkuyung kadherekaken dhateng ingkang Ibu Sukitri kanthi ngaturaken raos puji syukur saha amaos bismillahirrahmanirrahim keparenga penganten kekalih kadherekaken lumebet rumaja ing dampar denta damparing mayang arum kinarya lelenggahan Siatmaja penganten kekalih liripun Bapa Sukasmadi kepareng anuntun dhateng penganten kekalih mugi anggenipun lumebet wonten madyaning Brayan Agung sageta antut runtut kados mimi lan mintuna ngantos kaki-kaki saha nini-nini ingkang samangke badhe anglajengaken tata rakiting upacara nggih upacara bobot timbang ananging menika kadang tedhak citra utawi juru foto ingkang sampe kepareng mendhet gambaripun monggo senyumipun ampun supe nggih sing sak manis-manise nggih niki sing mirsani ya kathah sanget sing mirsani ya remen sanget semoga kagem Ibu Juru Sumbaga penganten kekalih anglarepaken menggah tata rakiting upacara krobongan ingkang angka sepisan nuninggih kepareng Bapa Sukasmadi pinarak wonten ing papan ingkang piniji wonten ing dampar denta utawi wonten ing tengahipun kemawon nggih ngoten amargi niki rada alit sekecik Pak Sukasmadi mesake menawi adeng jengku nggih dikambang mboten napa-napa iki nduk mangku bapak ya gek karek iki nduk sesuk sing mangku Mas Suyarno nggih bobot timbang kepareng Bapa Sukasmadi dalah ibu hanimbang ambobot angantep penganten kekalih estu sampun sami bobotipun sampun sami timbanganipun sampun sami antepipun liripun kekalihipun sampun sami sumedya golong gilig badhe lumebet wonten madyaning Brayan Agung ing kalenggahan punika paseksen sedaya ing rawuh Bapak Ibu para kadang anem sedaya Bapa Sukasmadi lumebet wonten ing acara tandur manten estunipun Bapa Sukasmadi kepareng anandur anak ayu Opi Puspitasari dalah anak bagus Suyarno wonten sadengahing masyarakat wonten ing sasana mayang arum ingkang sampun piniji salajengipun Ibu Juru Sumbaga badhe ndherekaken tata rakiting kacar kucur hasil makarya ingkang kagung samangke kepareng kaparingaken dhateng ingkang putri kanthi sok glonggong pengareng-areng tan wonten ingkang cicir sak mendan kewala dene ingkang putri kepareng hanampeni hasil gunakaya ingkang kagung kan ugi kepareng angecakaken kanthi setiti nastiti saha ngati-ati kepareng pengantin putri Hanang Suli hasil gunakaya hasil pakaryanipun ingkang kagung ngoten Mas nek wis wiji dadi manten ngene iki sesuk bayarane sampean kek garwane sing cetha kan ngono mangke kepareng lumarap pengantin putri dalah pengantin kagung dhateng Bapa Sukasmadi dalah Ibu Sukitri liripun kepareng titip gunakaya punika duh Ibu ingkang putra kepareng titip gunakaya pingsungsun kula ingkang awit masih timur dereng saged paring punapa-punapa dhateng Rama kelawan Ibu namung kula saged ndoaken
Mugi Bapak Ibu tansah ginanjar wilujeng panjang yuswa kalis nir ing rubeda kalis sambi kala. Upacara karobangan ingkang salajengipun nggih kepareng Putri Domas ingkang samangke arep kepareng beto nggih tumpeng agung ing wonten ingkang amastani menika tumpeng robyong. Menapa ta werdinipun tumpeng robyong kinareya dedulangan, menapa ta werdinipun tumpeng agung, tumpeng ubong borampe saha uborampe. Tumpeng agung ingkang kapetha warna jene utawi warna kuning punika estu warna raos pepinginan. Mugi penganten kekalih sageta antuka pepinginan ingkang sae-sae kemawon ingkang murakabi dhateng keluarga, masyarakat, minggahipun bangsa saha negari. Pepinginan ing samangke gumatosaken dhateng penganten kakung dalah penganten putri. Dene lelawuhan ingkang wonten ing sakjawinipun tumpeng agung ugi jajan pasar. Mratelaken sasampunipun lumebet wonten brayan ageng. Estu badhe kathah ruwet renteng pakarti ugi pikir. Sae punika kedadian ingkang ngremenaken ing penggalih ugi boten ngremenaken penggalih. Kacetha ing kalambahan punika kepareng andhahar angraosaken kanthi raos suka bingahing manah. Wah nek namati ngeten iki njur pengin Pak. Nggih, biasane kek dadi nganten niki lak nggih dulang-dulangan. Nek wis teng omah niku Pak Muhaimin biasane ya wis madang porong mbokmu. Nginjing dibung bangsuli nggih Pak nggih. Ayo Bu rene tak dulang. Mangke jenengan nggih dulang ingkang Ibu ngiling-iling jaman biyen palakrama nggih Pak. Nggih estu dulangan utawi gambuhan sampun kalaksanan penganten kekalih. Warna jene pepinginan ingkang sae mugi ingkang samangke antuk tetuku saking Gusti ingkang Maha Mirah, Gusti ingkang Maha Nasa. Pepinginan saged kaleksanan. Liripun sasampunipun lumebet rumajang wonten madyaning Brari Agung. Samukawisipun saged cukup turah. Muga-muga pengantin kekalih ya lek iso gawe omah. Sawis gawe omah mangke kuat tuku alas saha sawah. Sawau sampun wonten tumpeng agung warni jene pepinginan. Murih pepinginan punika saged kelaksanan kanthi tan wonten rubeda sawiji. Permila kekalihipun kepareng manekung ingkang kapetha ingkung agung satunggal. Menika manekung dhateng Gusti ingkang Maha Agung rinten kelawan dalunipun lumantar agami kapitadosan ingkang rinasuk Sriatmaja penganten kekalih. Sasampunipun ngrehapi sedaya pedamelan kegambuhan saha pakarti mugi antuka kaweningan rumajang ing unjukan toya wening ingkang dumadi saking toya ingkang boten sajenis toya ingkang saking dedegan wulu ingkang warna ijem sepah manglung mangetan saha awoh sepisanan. Kirnarya unjukan penganten kekalih permila keweninganing batos kemeringaning raos penganten kekalih sageta tumuju rumajang dhateng katresnan jati. Amin Allahumma amin. Senyum Mbak Mas, waduh, wah senyume jan nyenengake nek nganten niku guyu. Nek nganten niku guyu nyenengake Pak. Nek mbok wedok kok guyu niku repot iki. Genah arep njaluk apa ngeten nggih. Nek nganten gek seneng-senenge niki. Wae kerja suka parisuka.
Saderengipun semungkeman kawiwitan kepareng Ibu Juru Sumbaga nuninggih amundhut duwung Siatmaja penganten kakung saha anglukar samparanipun menika nderek pituahipun saking Ki Ageng Mangir ingkang arikala semono badhe sowan dhateng Ki Ageng Ki Sultan Agung Hanyakrokusumo sowan dhateng Ibu dalah roh ingkang Ibu ingkang putra kepareng sumuyut sumungkem dhateng ingkang Ibu ingkang Ibu minangka papaning yoga brata kula salaminipun 9 wulan sedasa ari saha ingkang nglairaken kula wiwit maksih remaja ngantos wiwit maksih timur remaja saha ngantos sapunika. Aduh Ibu nyuwun pangapunten sekadang lepat kula. Aduh Rama ugi kathah lepat ingkang sampun kula sandang. Kula dereng saged paring piwales agit katresnan jati panjenengan sedaya. Ibu imang kinarya momong-momot dhateng kula. Liripun anggendhong wonten ing padaranipun 9 wulan. Kabeta wonten pundi kewala? Kabeta wonten sisah wonten seneng. Tansah matur agung panuwun Ibu ingkang kula suwun pangestu panjenengan. Ugi tansah matur nuwun dhateng ingkang Rama. Tumetesing waspa Siatmaja penganten kekalih. Mliginipun Rama kelawan Ibu minangka wasma katresnan jati penganten dhateng Rama kelawan Ibu. Kepareng sumungkem penganten kalih dhateng ingkang Ibu liripun genduk ayu Opi Puspitasa. Ibu wiwit maksih timur kula kita lontah sedaya pitedah sedaya awisan kula raosaken kula petelaken wonten ing jaja ingkang samangke saged jim dados jimat paripik anggen kula kekalih semedya wonten ing madyaning Brayan Agung. Matur nuwun Ibu pitedah awisan panjenengan ingkang tumuju dhateng kula. Nyuwun tambahing berkah pangestu dhateng Rama kelawan Ibu. Amargi Rama Ibu minangka gantosing Gusti ingkang Maha Kuwasa ingkang katon wonten ing alam padang punika. Sasampunipun sumungkem dhateng Bapa Sukasmadi dalah Ibu Sukitri. Daya-daya penganten kekalih ugi kepareng sumungkem dhateng Bapa Samin dalah Ibu Giyah. Kepareng kula arjeng tetembangan nuninggih Mas Kumambang. Aduh Gusti pinuka tobat mami kelado kathah dosa ingkang sampun kula lampahi wiwit bayi mring dewasa aduh piyong ingkang tansah kula bekteni ing donya akhirat
tan ana kang bisa sami. Ibu welas somring kula wiwit bayi kula tansah ngrepoti tan bisa tinumbas kejaba budi pakarti. Ibu welas somring kula. Wah kepareng niki tembangan Mas Kumambang Pak. Niki ngiling-ngiling kayak jeh cilik kayak jeh bayi dirumati ya. Saniki sampun ngalem ngancik alaming kadewasan estu badhe nilar alaming rumojo ing alaming besang brayan antawisipun anak bagus Suyarno dalah anak ayu Opi Puspito Sari. Monggo kapundhut gambaripun nggih boten maiben tansah enget lelabuhan ingkang sampun kalampah ing wini-wuni tansah matur nuwun estu kawistara bilih pengantin kekalih tansah tresno dhateng Rama kelawan ibu liripun ingkang nuwuhaken wonten ing alam padang punika. Langsung di